Mulai. Tuh, 2, 3. Rasa sayang dipepet no iki. Wow, hot, hot, hot. Bersama Hani Sylvia. Hey, asik. Hey, hey. Adi Budaya. Rasa cinta wiragane amla-amlami Hani Kur.
Alhamdulillah sindenku lawas saiki nganyari neh. Nduk Tika. Nggih. Rasane gak kewangen ngono karo gending-gending. Pirang tahun sih awakmu prei? Pirang tahun iki? Kali dosa. 20 tahun. Lho suwene. Umur piro? 20 wulan dah. Tapi alhamdulillah ya. Karena wis oleh idi saka garwamu dadi slirane iki bisa manggung meneh. Ngono ya Tik ya. Nggih. Ya. Wis kenal apa karo dulur-dulur ndongol kene? Dereng. Ya dikenalno nek urung. Nggih, sugeng dalu Bapak. Bapak Dipun sop? tepangaken niki dalangipun asmane Ki Dalang Hadiono. Oh, nek perkara aku ya kabeh wis seru. Lah ditepangaken sinten? Ya awakmu. Oh, kula. Nggih, nami kula Tika. Mosok Tika tok. Nggih. Tika tok. Oh, Tika tok. Nggih, biasane nggih Tika Cintung. Iya. Kadang-kadang Tika Endel ngono iku ya. Iya. Pun sak kersane lah. Wis sak karepe sing nyeluk lah. Oh, iya. Iki ana panyuwun lho, Tik. Napa? Caping Gunung Jenggleng. Kula angsal nyuwun rencang. Oleh tapi ya khusus sliramu sing dijenggleng. Nggih, kula sing jenggleng mboten napa, tapi sing jenggleng lintune. Kula sing jenggleng lintune. Ngono. Paham mboten? Jaluk kira-kira kowe njaluk ewang sapa? Suwono. Aja, suwana iku manganune kecepit sabuk. Oh, oleh memeti kudu ngoyo. Aku selak kudu ngoyo sabuke gak kena diutaki. Wandane. Oh, alah iya paling ngompol paling. Wandane. Apa njaluk ewang sing nyetriming kuwi? Ana streaming loro iki. Enten kathah niki. Permana channel karo Ki Hadiono channel. Oh, nggih. Jaluk ewang sapa? Sing nyoting ku atas. Iya. 1 2 3 kali, Pak. Loro. Kali. Oh iya, oleh ngitung 1 2 Napa, Pak? 3 4 tibake loro. Oh iki Pak Sauri ya iki. Bapak Sauri. Oh ya iku Pak Sauri iki. Lho jare Sauri. Kon duwe utang tak kok disauri. Lah kula Sauri lho, kula tak. Wandane. Oh, Bapak kakek. Sauri. Iya. Oh, kula jenggleng sing eco. Oh, melok terus. Oh, nggih. Ayo njaluk suarane sapa? Sing jenggleng. Digawane jaran. Kula pun tobat iki, Pak. Anggite. Oh, nggih. Anggitmu gawe jaran apa? Sing mendem aku kok ngono. Nggih, Pak, matur sembah nuwun. Ayo njaluk dijenggleng suarane sapa? Wonten sese mriko mawon. Sing ndi? Sing mriko. Oh iya, sapa? Sakersa. Ajeng ah. Wong njaluk Oh, ajeng ndok kono ae. Kene kok. Iya. Aten ah. Wonten Ana Aten. nika wonten Mbak Aten, wonten Terus ana Mbak Nini, wonten Mbak Puput. Ana Ani. Niki mawon ajeng mawon. Oh ajeng. Oh jare kok kono tutuk kono pungkasane. Mantap. Lah jeragan wetok ajeng ae Mbak Tikno. Oh iya. Ya wis, dadi padha kene ne, ayo. Nggih. Lemah lembut apa durung apa-apa wis bedah ngono kok. Bedah. Apane? Penitine, Pak. Oh sewek ya. Penitine kok sewek ayo kupinge gobok. Ajeng sing nyuwara ya iki nek jare Arum ngene ya apa Rum? Rum. Piye Arum? Mbak Ajeng apa? Amit nggih, Mas. Mas Cantrik. Mbak Ajeng Mbak Enol. Piye, Dik? Kenapa? Oh alah. Lah iya Mbak Tika ki ngrepoti ae lagi teko. Oh iya lagi teko senengane ngrepoti. Kene pengen duet karo Pak Suwono. Le, arep tak jenggleng kok mbok jak duit. Sadurunge mbok jenggleng mang Sik wis ta lah. tak jenggleng sik. Kok royokan jenggleng suwono sih rek. Suwono niku ket sian niku gadane kula, Pak. Iya ta? Nggih, lha wong teko-teko kula pun disambut. Tapi Kan kapanane ajeng. tahu Mbak pegat Mbak terus tak tampani. Ya pangga tetep tekku. Ayo kok kon milih, kon milih.
Suwono milih Atika apa Ajeng? Saman milih Mbak Tika sing wis 11 apa aku sing durung? Ya aku milih 3. Oh, ayo. Kalah. Ya pangga milih sing elek, lha apa kok milih sing ayu? Suwono kongkon nyuwara titik. Ben bengi ngono tapi suara wedok lho. Ayo sih. Ayo. Ayo Pak Suwono. Ayo. Aja mamo. Sayang sini. Mamo tak sawat beluk teko kene no. Iya. Lah apa kok melok nabung? Jenengan mriki lho. Bapak Suwono ingkang Kok bopo piye? Apa? Ayang. Gak apa-apa ngadeg lho Wah ngono. ini sampean aku diputus. Ken sik ta, benakne lerekan mau lho jare kecepet. Iya. Ngadeg lho ngono gak apa-apa. Sakno rek aja oleh riwariwi ya. Mriki mawon lho Iya. mike eco Mau Oh, enak kene amike. Oh, iya. Ojo oleh riwa-riwi mengko tambahan. Heeh. Engko tambah anu. Mbak, monggo Mbak. Ayo. Oh mau di depan. Ayo sih, Mbah. Isu Mbak. Lah. Blangkone rek kaya apa? Aku jaranan kok ditabuhi ngono. Oh. Bantengan kok jarane. Pak. Wayahe nek ditabuhi ngene ku ya joget, kok meneng Iya. tok ya. Jenengan kok meneng. Saken, Pak, sakit. Oh, Nyapa? sakit, Oh, Mbak. loro. Jare kecepet Oh lerekan. iya. Ya muga-muga gak kebablasan matek ya. Muga-muga gak kebablasan matek. Iki kok seneng ta nek mati. Aja durung wayahe, monggon ya. Lah Iya. ya desek-desekan ning kono iki nyapa wong ning kene ya mbo lho. Lho, Cemburu, tik. cemburu. Sing mok rangkul iku sapa? Golekan. Prasaku Wanara. Jare dulinane Adi Budaya. Apa wanara seto gitu. Iya. Ayo Mbak Yu. Sik. Saben. Oh. Oh. 6G. Lah iya. Pak Suwono. Di Pinggir sepuro, dalu, di Mbak. sepuro di maklum. Jenengan mriki lho Pak, wonten mriku sesek kok Iya ndok kono sesek. Arep jengleng aku kok. Oh jange jengleng tika. Ya wis kono ndang Wis tetek. kuwi wae. Ngalah jeng. Kok tak golekno dhewe jeng. Kula manut jenengan. Iya. Ojo Mbak nekerku mari. Nekerku ilang sih kok ada ojo. Ayo. Neker apa laos? Neker. Neker. Ayo. Si. Tika karo Ajeng sing dijenggleng. Aku dijenggleng. Iya peno Congklek. Ayo peno kok digawe watuk mencelat. Alah jula-juli Heeh. Saben bengi ayo suara wedok. Ayo. Apa gak watuk tak Pak ke dalam? Watuk ya wis pokoke gak ngeklik. Ayo nek ngomong kira karo aku bahasa ngono ku Allah. Lah, wong Iya. iki ya dawa, mbok ya aja ning kono wong Lah iki ya iya. ana wong wedok. Lah, kok apa ndak pengen cedak karo aku? Aku ya sik ijen. Aja kok meteng. Ijen tah ijen. Lho, takok wong-wong ki lak. Aku mau takon awakmu awakna. Lho, ijen tenan aku dereng anu. Ajeng iku sik perawan ya bare. Sopo perawan? Ayo. Ayo. Ayo monggo. Kendo kabeh. Kok mundur-mundur ta, Pak? Saben ayo sak pira. Suara wedok lho ya. Gentenan nggih. Kakean jenggong. Angop. Aja garai ta rek. Saben adang. Kayak wedokane ludruk kate bongko. Ayo dijengleng. Kok ngelokor sih? Lah kok ngelokor. Pancene kasete mari kudano nyotot. Kasete mari kudanan. Rada tengah, Pak. Oh, ndak adil kok nek sampean terlalu Iya. rene. Alah, pinggir tengah lho padha ae rasane padha. Iya. Asline Ajeng gak betah ambune. Hei. Aja dibongkar.
Ayo nduk, ayo nduk. Ayo. Wadah. Ya apa rasane jenglengane Suwono? Penak aku. Ya penak aku bobot Ayo penak mundak 3 kilo. Aja royo anak. Loro wis karuan. Alah kok sih. Kowe enak bae suarane ya. Pripun, Pak? Sing nyuwun jenggleng wau pripun? Pak Kirang Sauri. mantep. Pak Sauri. Tasik kurang ngantep ya. Bapak Sauri. Oh, si. Oh, iya. Jenengan dibuis tunggal lho niki, Pak. Boten Pak, sanglir kok diibu apa nih. Ayo. Gentenan Pak. Suara lanang. Ganti. Yen memajang. Jalan, Suara lanang. Yen memajang Iya. mau nganggo ajan nur Wah, jan wis Cak Suwono. Sakno peno diajar arek loro. Allah Bali bali. ajar dewi tapi nang ngajare sing wedok ajar sayang. Alah, kok ya sik kuat. Lho Mas gak duwe duwe nek disayang lho. Adine. Oh. Yo adine Mojokertoan adi. Iya. Heeh. Ya wis, matur nuwun. Cekne arek-arek anu. Aku modon. Iya. Yo Sakno aku ndelok Wis Riko. gak kanggo. Sakno aku ndelok Riko. Apa? Belenek. Engko teko omah engko tambah lara maneh kok tambah. Sakne lho awake pun panas niki. Iya, Wah, awake wis gak panas-panasan. Aku sehat. Oh, alhamdulillah. Amin. Makin malih nggih, Pak, ternyata. Iya. Nun sewu niki Mas Eri ngagrokno. Oh, alhamdulillah. Sugeng dalu, Mas. Sugeng rawuh, Mas. Sugeng rawuhipun. Ayo. Ayo, Jeng. Nggih. Kembang ngono ah. Nyapo to jene? Padha cilike kok yo eker ae jan. Sapa Suwono ah? Niki lho, Sapa? Pak Janji kali Suwono iki lho. Iya, eker ae. Delik-delikan HP mau padha cilike lho ya. Ono sing disembunyikan iki. Lah iya. Cilik lah apane? Pokoke eling ya, Dik. Gede. Iya, gede. Lho wong biasane. Heeh, biasanya dijenggleng ini. Heeh. Sekarang ngomong. Ada. Tutuk ndi ayo? Lali ya? Mboten, Mbak Iya. Tika niku lho. Siapa? Tika. Heeh. Boten. Oh, aku neh. Oh, iya. Ketambahan 5.000 ya. Ada. Pak. Pacita.
mbok pendeke tambah pase tambah pase ngene. Ngerti ngene wingi aku diet. Iya. Untunge kowe diet. Lah niki malah mundak 3 kilo. Lah bokongmu sik pancet gedhi. Lah pancen sing gedhi sing mburi. Bokong Iya. Gak cubalan ya. sing gedhi bokonge tok ndase nyemil kayak kacang ijo. Ya gak ajeng iki sebabak. Pawakane apik. Ngono-ngono senengane Pak Suwono. Lah iya. Terus ndi rek ayo. Iya. Panasutan ngono ra ya. Panasutian aling Sik tutuk dorong. dereng Panasutan panas tak dundung dandung tak wong iki mah tak lewati kok gak iso. Pancen disegojo ngoten. Aku wis seru mulane tak elingno. panasutian udan panas Lah kok mek tuwi diis. Pegel lah kan iya. Ya wis gak apa-apa. Tapi menimane tambahan ya. Iya beres ya. tambah ana is meneh aku Tambahan tak melok menimane. Iya menimane tambahan. Faiz jamune kurang ya mau. Ah apa krasa aku nek kurang jamu. Ya ngono nek mari ngengok pacare ya ngono iku. Mboten diaresti kali pacare. Langsung lemes. ayo le Ayo tonton ndi. Panasutan aling-aling Panas sudan aling-aling peng gunung tak tandung tak tong tak tang nenong teng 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 ala opo saiki men. lah iya mek tuwi dik misuwur Pak Dalang iki kok. ayo keliru Langsung mi ya. Nadian oh misuwure ora sarui Gambang suleng komandang suarane lali akar ojo lali agamane salat 5 waktu maneh banyu
mau sejaning kelakon ya kolaborasi Saker bisa nana Saker bisa Kula gombal kampung matur nuwun nggih. Terima kasih. Nyoba anakku sing cilik iki cekne nang modho rek sakno rek. Nduk arum sing ngadeg kok, Nduk. Nggih, iya wis. Sik mikir ndi, Nduk? Wah, maulet wandane. Oh, alah. Si halo cik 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 ngono. Halo, Cik cik cik. cik cik. Banter ae iku, Nduk. Nggih. Engko nek swara dipepetno lambene ya cekne krungu ya. Arum kepingin dadi sinden kaya kakak ngene iki. Nggih. Oh iya, tapi sik sekolah saiki ya. Nggih. Kelas piro? Kelas 3. SMP. Boten Apa? SD. Oh SD, tak kira SMP. Iya. Aduh, anake sapa, Nduk? Anake Pak Dalang. Ahmad. Boten. Nggih, bae Pak Dalang Ahmad. Dalang sinten? Dalang Hadiono. Oh, alah anakku dhewe ya. Ayo wong anake kok takon, ayo. Arum, Nggih. sampean tahu nang Inggris? Nggih. Tahu? Tahu. Nang Paris? Tahu. Nang Madura? Tahu. Sih, ya apa sih? Ana apa nggo kono sih nek lagu dilakokno ya apa? Aman sajamu, ngapain mau repot? Jangan sampai tua turun dari honeymoon di Inggris.
Paris ke Madura le. Iya nek nang Madura ngono ya. Iya ke Madura le. Iya. Sing parikane ya apa? Wong Sidoarjo ngene kok. Wong Sidoarjo nek nang Surabaya ati budaya ya tetap jaya lirsa. Oh iya. Lirsa. Mbak Ajeng ya apa? Mbak Ajeng Mbak Henol cantik sekali, muka warga dongol akhirat rezeki. Amin. Ya, Mbak Ajeng Mbak Henol cantik sekali. Alir Ajeng Baenol cantik sekali, muga warga ndongol akeh rejeki. Amin Allahumma amin. Tuku wedi nduk nang Mojokerto, muga abah dadi nanggap adi budaya. amin ya. Iya sampean kok ero nek abate dikate duwe gawe, sampean kok ero jari sapa? Jari sapa? Jari Abawar. Nggih, iya. Iyalah iya. Nduk, tak jaluki lagu ya. Tak jaluki lagu situk, lagune Ninggal Katresnan. Tapi bawa sik. Oh, ada iya bener ya cacak Ninggal Katresnan ana bawane iki panyuwune Pak Andik Sucira. Kira-kira Ninggal Katresnan iku bawane apa? Raden Arya. Raden Arya. Oh, eling-eling Banyumasan kuwi. Nggih. Oh iya. Ayo dindingan Raden Arya. Raden Arya sakmono. Raden Arya Werkudara. Iya. Nyata lamun satria jod. Waduh suarane apa? Iya. Nyapa suaramu memang kok serak Ada. Nggih, gandengane lawak suwana iki. Iya. Nyata lamun ayo. Nyata lamun satria Jodipati. Iya. Tetek jual agung luhur kotekwa simbar jajah yen ngandika kereng indah kuntur ya dasar satria prawira rama dan kreatif eling sapa eling gunungane seno
lagune. Na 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 iku cocok kan? Gak kendek rek. Iya. Ayo diwiwiti saka ae ya. Nggih, musisi nggih. Ninggal katresnan. Karo sapa, Nduk? Mbak Ani. Oh iya. Destine. Pepet nom iki. Rinolana wengi. Alhamdulillah, terima kasih alias matur nuwun ya. Sakrep iya sakrep. Ki kari suarane sing urung-urung ya, keripik gedang padha telo sithik edang padha krasa. Dari yang selatan dengan yang utara. Aten ya temun putri. Bersama Nini Anggra Eni Adi Budoyo, beri spot untuk dia. Balik dhewe ya Mas. Gak kok balekno balik dhewe ya. Oh, enak-enak jentit balik-balik dhewe gak ditabuhi. Aten. J. Ya, tak perkenalkan kalau Anda presiden dari Kota Mojokerto ya. J Mojanyar. Iya. Tepatnya di Kecamatan Mojoanyar, putri dari almarhum Ki Dalang Yatemun ya. Nah, Ki marene ambek adikku Adi Krisna Harya Widodo. Mboten, Pak. Gak ya? Oh, dhewe-dhewe budale. Nggih, oh, kula iya. mau kalih Deni nih lho.
Mbak Beni. Deni. Oh Deni. Nggih. Tak kira Beni. Nini, Nggih dalem. kalau Anda saya tidak asing lagi bahwa Anda asli dari kota Jombang ya. Nggih. Nah, saiki mulai nanti, Nduk. Sakniki mantuk ten Driyorejo. Oh, nang Gresik. Nggih. Katut jago ya. Katut jago. Iya. Aten, Nggih. jagomu nek ndi? Jago kula tang griya. Iya ta? Nggih, tapi dereng kloro ya wonten. Oh, tak kira tak kowe iki 43. Ah, iya. Lagune pilih nika, Mang. Napa Mbak Ni? Oh, gak iya. Nika wau wonten pamundutan apa mawon? Wah, kae kok, Mang. Apa, Mang? Alah wis niku. Kangene ati, lukaku, kembang rawe, gerajakan, podang kuning. Iki lho, lu apa jenenge? Lukaku mawon. Ah, iya. Sajae niku mboten lagu curhat. Oh, Curhat. nggih niku wau lukaku sih. Iya. Curhat. Curhat. Nadit. Iya. Lah ya Iya. curhat. Nggih monggo lukaku. Ya. Bersama musisi Adi Budoyo. Adi Budoyo.
Terima kasih untuk Mbak Atin bersama Mbak Nini. Iya, lagunya Lukaku. Luka iku anu. Ojo borok rek kekasaran rek ya apa jare. Luka iku catu. Nah, iya. Muga-muga gak catu atine, ngono ya. Nek catu atine sakno rek. Niki ana sawane adikmu lho, Sud. Awak adikku iki ya dalang tunggal bapak siji ibu. Oh iya. Sing teko nggone Delanggu apa jejer Mojokerto adikku Haryo Adi Krisna Harjono Putra. Terope akeh, Sud. Terope akeh alhamdulillah. Wulan ruwah iki ana 7 nek gak salah, nek gak 8. Iya. Ki mang pas prei sowan mrene. Iki ana sing nyuwun meneh lho. Iya, ana sambel kemangi, ana kangene ati, kembang rawe, gerajakan Banyuwangi dan podang kuning. Masih bersama Mareta Dwi Kandini dan Mbak Rani Wijaya Adi Budoyo. Yuk beri support untuk dia. Apa nih sing kering rek? Asik asik. Mareta dan Rani, ngono ya, Dek ya? Oh iya. Nek iki Hani, iki Rani ya. Mantap. Kok gurung wayahe sing sitok iku. Ki lagune pilih nduk sing ndi mang, ana sambal kemangi dan lain-lain mang ayo. Nggih, sambal kemangi mawon. Oh, sambal kemangi ya. Kenalaken niki Mareta Dwi Gandini, niki nggih yuga kula kiyambek. Wah anak riko Pak. Iya, Mareta karo Arum ki sak dulur tunggal bapak. Iya, siji ibu gak ya ibune tadi situ. Ayo apa sambel kemangi. Kendi rek kendi ambel kemangi kok kendi ya kita anu ketak kudang ngene iku. Ya wes, ayo is masih bersama Mareta dan Marani ya.
Safitri ya. Dalam. Ah, lah yang ngono. Pirang-pirang dino gak tahu ketemu nandi ae. Kula Heeh. menata hati. Waduh. Ngadah. Mosok disingitno Aldo rek. Aduh. Kalau to. Oh iya. Mboten. Iya. Kau. Terus semoga hatimu kuat. Iya. Iya. Ada. Iki tanggane Pak Sauri Surabaya iki rek tangga iki. Nggih laras. Tria Safitri ya. Betul nggih? Betul. Nah, betul. Melompat ke Gresik nggih Mbak Puput nggih. Nggih, leres Mbak Puput Andrias ngono. Nggih. Oh diantar nggih ae masih salah nggih ngono. Jenengan gonta ganti nami kula. Lah napa? Puput Melati. Oh, Puput Andreas. Iya. Tak kira Puput Agus Mulia ngono. Agustin Mulia. Jajan. Niki saking Balong Panggang Gresik nggih. Desane Sekar Putih. Nggih leres nggih. Nggih, saking Sekar Putih. Sekar Putih Gresik. Duduk Sekar Putih Mojokerto lho Rek. Nek Sekar Putih Mojokerto berbahaya. Iya. Pundi niku? Wah, jare takon kare roh mantan ya. Ketinggalan langganan iki, Pak. Nggih ya. Kok gak apa. Oh, langganane Faiz. Wah iya paling langganane Faiz. Bener. Faiz biyen tau nggo kono konangan bojoku. Pandane. Ayo lagune dipilih sing ndi? Gerajakan mawon. Wah, gerajakan. Iya. Nek Mbak Puput milih napa? Podang kuning apa? Nggih, podang kuning mawon. Iya, gerajakan 1 rep, podang kuning 1 rep. Dados, mangga.
podang kuninge didekno. Yoga matur nuwun kalih musisi, matur nuwun kalih para pesinden. Sik ana sing nyuwun terakhir ngono. Suarane sapa? Suarane sapa? Kawabeh ngene. Suarane kawabeh supaya sembiar. Ya. Ya. Sing sepuh buatan jumeneng. Busu kesi, bisa sepuh sing iya.
selamat